Thank you.
sing kok marake jurit sing tak karepake Laskar Singosari mati kabeh. Bisa bisa mati ning papan kene nanging ana pitukone. Pitukone opo? Yen prajurit-prajurit terus padha mati ning papan kene. Cepat kuwi cepat. Wah, cuma golo. Berdene, ada, ayo, macur ini, iya, oke. Lambi, kepala aku udah ini, cong, lo, sirakun dia, bedelena cong. Orang buta, cublok di kolas ini minggir. Wah, ciloko di kolas ini, ciloko ini, dek cong, sirakun. Iku wis tenan biar iki kok larang ijoli dhek rong mlewu biar iki cong. Lho, iki apa? Abane mak gludeg. Iki lho cong, iki lho. Iya. Lah ya Allah, aman iki ketekel tangan.
Cul muncul. Cul, melo arene cul. Yo yo Pak, cabai le asik. Oh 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 eh oh eh. Eh oh eh aduh. Eh oh kesetim batako. Oh eh. Syutingnya derek-derek. Iya, rame tenan, rame cul muncul. Iya, pancen ketoprak Wayu Manggol iki pancen jos top markotop. Esok jos wanang gudo meneh. Iya piye? Iya, wes Wayu Manggol iki pancen oke, oke. Ketoprak Wayu Manggol oke. Terus pimpinannya sapa cul? Pimpinannya genah bapak langsung ditelpon ngono. Nomornya piro? Nomornya ya iki lho tak wacane dicatet nggih para sedherek sedaya. Ayo Mas Taboi Mas. 081 228 1 2 8 1 2 8 1 9. Aduh, Cul, kowe wong urung mangan aku ya Cul, urung mangan. Urung mangan aku telat e. Layaman muncul kemocone dledek kurang keras Cul, kurang keras. Kurang keras ke piye? Sing banter sithik koplo lho. Wong dledek ae ben paham. Sing cepet. Ya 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 ya, sing cepet maksudin sing cepet ya. Kita hitung e 1 2 3. 081 228 1 2 8 1 9. Wes paham, wes gamblang, wes cetok. Iki nomor ketoprak Wayu Manggolo sekretariat Jaknan ngono Tanjung Sari Cong Pocong. Iya ya cel wes paham. Ora buat bali lah yo. Wong gede iki nanggap terus cel. Wes wes. Buka. Lula ini si Nambi. Kuek. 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 Kuek.